Nggak, yo, ke Solo. Nah, harus, Solo. Kalem, kalem. Semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasemi. Wes sinden tak kondane kok Solo polam kok lele digedhek. Lah memang gebogiro karo. Kebogiro sing alus to. Memang yo wis alus iki. Kurang alus polam mosok sinden kancamu dhewe mbok Bali ngono kuwi masalah. Aku semangat ora yo bokonge pes tok. Ya. Tau kalem aja meneh kok kowe tatahe. Padahal kowe bokong kok iso mlentus-mlentus. Sing Ayune iki lho tindene wong.